Rene kak, aku Rene ki meng arep anu lho. Tenang kak. Yo jeneng kene to nu. Ning jero makan lho. Ayo. Tapi aku cepet-cepet lho, Kang. Wis kesusu soalnya. Yo mbok arep suwe, arep cepet. Apa sing ora iso kasemen ki lho? Maksudnya piye lho, Kang? Aku ki Rene iki mau tujuane ape anu? Anu, Kang? Nyilih duit. Lah. Tak kira sing anu ngono kae to nu. Walah, Kang, Kang Boyo gendeng radio. Ben pikiranmu ki lho, ora arah rono ae. Lah urung enek sing cocok lho, nu. Lah piye iki, Kang? Enek apa ora duite? Ya wis nu, tenang no wae. Kok tasili. Iki lho ratine, nu. Iya. Endi kok pilih, nu?